Wih, kae bocah mancal aku wingi kae. Tak bales sih ya. Tak pancal ra ini. Mancing. Can you move it along? I'm all out of time cards. Apa ini? Putih lagi. Lele mandi, lele. Apa ini? Putih kayak gini. Putih lagi apa ini? Akar tangan. Gitar nih. Apa ini? Ya Allah, sendal meneh. Sendal meneh. Gimana sepatu ini menerilah. Oh, sebelah ini sebelah. Ri. Kami belum mesti makan. Aja pakai roti lah. Kurang aku. Mau pakai cili untuk sepatu, buat menowo untuk pesawat terbang. Ya aja lah. Ini baik. Sekali sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Weh. 20 minutes later. Metame jebang bayi tak gua lah. Bakso rong payu-payu. Bakso, bakso. Mie ayam. Bakso. Wah, ora ana sing tuku. Mangkal kene apa lah yo. Wah, ora ana sing tuku to. Bakso, bakso. Malah kudu ngising sing dhisik lah. Nanti WC yo. Oh, ayo WC. Ah, iki WC umum. Sing kene lah. Apa dhisik kabeh. Ayo sing tempat. Ah,
stres mau ini mangan opo iki malah anjan susah ini gitu dagangan rumahnya musik apa barang ini dulu kali serah alon-alon leh bismillahirrahmanirrahim. Masuk emang sopo tak mau jane. Beh, radio sing tai, jo. Masuk, beh, ayo sempak mana lagi. So, wae ini. Wi. Helm ya tawae. Awus sama uang nih dia emang. Bakso enak ya pengemi. Cek, lek. Cek. Wah, aku mau luwe mancing tuh sandal sepatu kan. Apa iki sampean jalu? Bakso apa mie ayam Mas? Mie ayam bakso ya. Oke. Penuh. Aku gimana? Aku hapus kan mau lek. Lah apa itu? Itu sepatu sandal. Hapus. Kau dudur muwe kau sih. Lah aku lagi tabrak wong edan ge mau. Wes syukur. Kalae ngaus-ngaus. Kok iso ditabrak? Ngising lho aku nanya lho kowe ngising terkono to lek sampe dagang ngajeng ngene lek iya sak jangan-jangan sampean makhluk astral lek lho lah iki dagang ning ndi to kan oh ah iki centongku nang ndi yo mak yo ngene wae lek apa apa yo apa bahas karo yo ngono kayak gini kok kayak gini apa lah kok kayane mbok kopok-kopok to lek ora to iki to dagang iki enak banget. Enak kayaknya aku ya saat minggu ya aku mau tak pangan kok ayo mantap sekali ini kita apa ya baru kitab ayo jalan nih geri jalan tuman kerasan ayo kek ayok lu lah kok ini sempak kek mata mulai sempak weh lu untuk kek. Lah iki aku dagang bakso lho Kang. Lah iki bakso. Iki koyo sempak sing diuncangi kuwi aku lho sing dinggih wong nabrak aku lho. Iki mau aku entuk yoan. Kuwi. Oh lah sempak bajingan kowe. Wah kowe. Beh. Piye iki Jal? Kok bakang opo kowe ngono kuwi? Lah piye aku ora trimo ngene iki. Aku ora trimo. Sing gua kemu sapa? Kowe tak. Lah. Aku nak jamai. Lung bah. Ah, pribon-pribon ngomong mbah sial niki. Sepak apa to ki le? Aku sing pake wong ora jelas. Tolong santrene cah kuwi karo duwe kuwi. Yen ngaceng, Mbah, ngaceng. Iki jane dosa lho, tapi yo ora apa-apa. Baksoku dileboni iki, Mbah. Wis aku kon mangan koyo ngono. Ora dosa tanggung sampean yo. Yo. Wis, iki tak gawe ngaceng. Muga-muga iki engko dilikne tak gendame ben rene, jan peline ngaceng langsung lara. Tak udari orang bakal mari. Jua tak sih, engkau lagi ketemu. Ketemu jua tadi. Ayo, ketemu sih, buat terasa sampean. Wes tak mulai tak santai deh. Bismillah. Wes le, saya kisah pakai ki. Kue gua nang kali wae. Wae. Nah, pon. Wes pon. Mau kabel. Wes. Matur nuwun. Matur nuwun. Wes. Buka kabel ya. Wes.
Teko muga-muga teko tenan ya. Masu wong mau tiba. Napa? Wah, bakso tok enak iki rak. Lah aku yo apa sih mau mangan bakso. Sopo ge mau cari macuk lakone. Mulai konangan, dukun kamu bener, jual atasnya bareng-bareng. Oh, atas ya? Mesti pun ya? Wes, wes, ben, apa? Bener cong? Cong, kabelku ngapa ini ngacung, cong? Wes, cong! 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 Ayo, cong! Ayo! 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 Ayo!